Selamat malam bolo, iki wayahe metu ingon bolo. Posisi kelumpuhan lem gone Mas Warto. Iki kegiatan wong desa ya guyub rukun, gotong royong nyambut gawe. Kayak video sik bolo iki jenenge tongseng, bumbu tongseng bolo. Oh, nasinya habis lagi. Dokumentasi. Iya iki. Kode rentake piye iki? Nek jus kone. Makan malam dulu di Rumpan Ulem, Mas Warto. Ingon sik dulu. Ketok tenang. Dhewe. Loro boleh yo. Tanom gagal diet, gagal diet iki bolo. Arep mangan siji malan ora akeh mangan loro. Gagal diet pokoknya. Kok kepiye? Delok. Tak payu lho ora ndone. Si posisi wis rampung bolo. Dadine wis wayahe sing rewane mangan dhewe-dhewe bolo. Ya ampun, sensor. Ada kumpul. Ibu Kedi. Mati tutupin. Kelok men lho, Apaan ta? Yes, kali bagiannya sing nyuting iki. Mangan sik bolo, bawahe langsung loro bolo. Oke bolo, salam sehat, salam santun.